Wah enak iki pi, koyo pi. Soto pasar iki. Ayo, sun aku. Ayo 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 ayo. Eh, melu aku. Susun aku tak urun 5000 wis, kurang apik opo. Ayo. Wah, yo kae aku, kae aku. Gak tot. Kalon web plus. Wis kon susulan sapi di traktir sapi tot. Lepas tamu kon koyo iso sing ngomong ngono, salah apa gak kono sing traktir. Aku Chris Moneter. Aku udah duwe lo budal lah susul tot. Dah iya. Belas ya pengangguran nih lo. Jokowi gak angkat kayak 10 juta. Ya susah sambatan lah tot. Kalau ketemu tuan dunia real sambatan, ngegame sambatan. Susah sambatan lah. Lo aku gak sambatan sih. Cok negara sih defisit, gak usah ngarep lebih cok. Iya. Perdane lo gak muncul-muncul ya ngate. Gak ngurus perda cok, kan yang penting survive tot. Kan aku main kok game lo cok, yang penting survive. Risa lo kan mau lo marah-marah mbak aku. Sing penting survei. Iya cok, kan ngurusi wong doku pejabat-pejabat gak mangan kon. Eh, sul squad. Oh kakak, boleh dukur. Tembak not. Apa? Tembak dukur. Ya mana wong ngandani. Oh nengarepmu no. Ancok aku kok nyambut. Ancok ngarepmu. Penok satu. Nah yang ngarepmu ya Risa lo nanti. Aku tikar dot. Tolong. Nang mburi ana bot. Konok 2. Nang mburi ana bot. Sik tak tenan sik squad iki ya. Wis, arek iki oleh luru aku. Squad iki entek, squad tengah entek. Ndi sing musuhmu, ndi musuhmu? Ana maneh nang sebelah kanan, nang kontainer tengah. Tis, jancuk wong aku tis lo. Ngelut-ngelut kono lo, tis. Tolong aku tolong please. Iki lo jancuk. Yalah, sal, aku mudune nang kono mau, tot. Ayo, pusen sal, aku ngopo sebelah kene sal. Ayo wis, aku sampe data iki. Lah nang kene teng nggonmu, Dot, nggonmu. Aku iki ngewangi nggonmu. Lah ndur. Waduh, gak kena, Dot. Cedakku. Yo, TV sal. Aku ngewangi nggonmu iki. Aku yang ngewangi Rizal iki, Kate mati sal, tendo kate mati. Roto. Wis roto. Tendo mati, tendo yo. Cuk oleh wati, cuk oleh 5 kucuk. Oh, jare luru rot. Hei. Iki lho ono versine lho. Ono flash gun lho. Aku gatel gamelo. Nembak melo ngelut de kuncu lho. Karek ngarep. aku gak ngelut tot. Aku iki njupuk senjata. Lu kon tak go, Bang. Satus kon gak usah senjata. Kayak tak kayak iki lho. Senjata apa peluru. Jancuk gak kowe, cuk. Aku Thompson. Ijo. Kanduwe, cuk. Matamu kan ijone. Oh, disini prarot. Aduh, iki. Kelo iki. VSS lho, Rot. Matane oleh skopol lho, Rot. Lah. Aku iki njupuk Thompson nih. Oi, kancan ana aku mlebu iki ya, iki lho ngarepmu. Hei, 320 ngarepmu pas. Ayo. Nandur arek gudang. Ono push, ayo. 310. Push. Ewe. Ngarep bang syariah iki, kontainer. Nah, sip, kontainer iki. Ngarepku. Loh! Bang syariah, gudang bang syariah, wasno, gudang, Wes, kenok parah, gue. Melok kalah, Loh, kenok parah. Kelona, kenok parah. Kaisok bang syariah, sebelah gini. Kaisok diharap notot. Kaisok bang syariah, gini. Kenok parah, kelona, rek kenok parah, tot. Arek gak kenok parah, cok, rek kenok iku mati, tot. Iya, maksudku itu parah, maksudku. Demek parah, cuk. Oh iya. Sabar. Urip. Sal tolong sal. Gudang sal. Kau wis kenok wis janare. Kenok ta? Iya, diri prepare rat. Oh, santai. Apa-apa. Gudang ya. Ku kon iku asu ku. Lah, aku lapo mana tot? Pare kole kill aku ngene uripno kon. Ya uripno kon, tot. Diri prepare, diri. Sabar, tahan. Lek gak yakin tahan ya. Oke. Tak bomi sal. Kemudian Bang Saria konok satu sabar oh. Melbuku kiri Bang Saria ente wis sabar santai oleh papa totot Bang Saria lu ngebak itu gak wani langsung ya tot ini gue mati aku gak aruh posisi ini dan gak aruh karena ada tembakan nih lo iya roh arek marinya gini gitu. Santai wis menang dulu iya arek nyerisal yang ngonok santai gue sih di blame gak kontok gue bang syariah bareng di blame pisan kabeh iya wis aku sadar wis santai.
Nang ngene lho ngombe-ngombe cuk nang gunung mertaban gak gelem berkudang. Tak urupno tambah ngombe-ngombe. Kon ojo ngono lho Pi. Kon iku mesti mengumbar ngawur. Lho, lancen aku mangekili iku sing nang gudang siji temelo takil. Kon tambah ngombe-ngombe. Eh, mau tak tembaki Bang Sari amek karek sak pelurut tok langsung kena karek. Arek eh, kon gak delok replay nih, delok replay nih, Tot. Arek eh. Ini enak main live aja kalau nonton replay ya apa sih ini. Ayo budal lot. Oke, OTW. Itu orang pas kicok ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, Rizal berbunga-bunga. Cok berbunga-bunga sih, tot mau tak blim kan tot. Wes talah, kau tuh gak perlu senjata aku, kau tuh mak perlu. Ngeripep, sampai ngetengi. Lah yo, berarti jopo face level telu aku, tenang. Tak kalian face level telu, kilo no penarikan. Kas, nolak rat. Karena aman, aman, aman yo, aman. Kau ngelak ngelak dedik. Berarti oma kota lagi, oma kota ngalik. Kau kau lurus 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 mobil bergerak. Iya, iya bener, iya bener. Ya ya lurus lurus. Kau prison dot, kau prison nare. Tadi jawab yo nato tak pernah. Di sal, sal. Kanan kanan didi, jadi didi. Lala, kau yang uang ngangkon ngukur no awae. Kanan didi, kiri didi, gono. Tergatal kali gono, tergatal kali gono. Kanan didi isor. Omai kuis. Duduk mas, duduk iku, kau yo iku. Mata nengin kau yo nato dot. Omai kuareng nyusul kau coy. Oh iya iya iya. Oh iya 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 bener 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 bener. Ana. Ana mobil. Lare gerak ngomong ya, lare gerak ngomong ya. Aku tak ngombe sik ya. Iya iya iya. Ana mobil, ana mobil. Kok nek enak iso ngombe aku gak iso ngombe, Rot. Lek gerak ngomong. Aku gak di ngombe, Rot. Ya salahmu gak ngelut. Mobil. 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 Sikat. Sal. WP. Ayo, go. Ini kita tembak air, ini lo tahu. Lu kok kena KB? Aku reload. Lu astagfirullah, gak oleh ya gue. Itu kok kena KB, Rot? Ya, saya anak boleh. Nukur mau. Gak ada ngomben, Nabi. Ya, boleh lah, Rot. Soalnya cuara lagi, cuy, sumpahnya. Kali waluh. Ayo Yona please. Oke, coba Kak. Iku Bang Sari ajukun Bang Sari ae. Bensin iki lho. Apa? Bensin. Tak coba wis. Wala. Wis. Ambe mlaku iso ta? Iso. Mane iku, Rot? Main ya oleh sak squad ya. Samono kae mang aku gak oleh blas ae. Gimbil. Saya dapat 3 maka Tot. Sak durunge main iku nitis no sik Tot. Bajar aim. Iya. Oma iki lho, roti lho paling. Oh iya bener. Lek gak oma abang arepe. Lek gak oma abang sisi kono iku lho. Ana wong e? Oh gak. Roti ta? Gak ono aman. Ana. Gua langsung risal ono omong e. Waduh. Anu sal, indra kenamu. Oma iki oma abang. Mobil yo. Ya. Oh iya fix ana wong e. Taprak yo. Tak delok oma abang sing kanan. Tamburi melendi, buri yo. Buri. Wong nang buri kabeh yo. Iki lho buri kabeh wong e. Oke, Dik, oma abang iki. No. Macan ono Bang Sarya. No. Piye sih? Wis lah. Tuh, nang di kabeh yo. Mana ge oma iki siji ne. Konok satu. Oma iki, oma samping 325. Selamat menang rek. Kelar lagi lo ya Om Aiki, terakhir Om Aiki. Ente. Mati dah. Kurung. Cara kena. Mati. Parah. Ente. Cik lupa rek. Oh, unyu dot, arek dot. Iya. Bingung arek tambah ngahil. Kon ngerti teh lo gue bom limo yuk lapo yuk. Yo, kau enak tot. Yo, ngapa isu? Pre grenade limo. Yo, karena isu ono support sih.
awak dhewe gak ono support. Duh. Awan ya Rizal. Ayo, lah mbok pikir aku apa, Sal? Ayo, boleh perkara ta aku nak kan. Iyalah. Apa Dan? Skot 6. Skot 6 ya. Enggak tahu we rot. Iki lho. Aku anggo skot 6 lho. Kali papat. Ayo. Ini skot apa, Bang? Iki lho tak gawe lho ke Joko. Mini ku nang dirat. Mini ku ilang. Tak Rizal, ya bos. Aku sing cukup mini, Mang. Eh, mobil. Ayo ayo numpak. Lan. Gamble. Boleh tadi M16 aku dot. Heeh. Gawe bae single api, Bang. Kelek, eh, lato-lato latot. Iya, tot. Sabar. Motok iku mendo tau butuh bantuan mata kalian. Kolu, kalau aku malah sing ngeru. Eh, kali wolu nganggur aku dot. Wis, kampungan Bang Syariah, aku setuwe. Oh, koe kena aku koe. Oke. Kalau. Ana trap lho. Mana kok mai cari? Kau nek. Iku. Terus. Tutono ya, tutono. Terus. Nang drop arek. Au. Arek nang drop. Ya arek nang. Kalau. Oh, musuhan dot arek. Ana musuh. Ana musuh. Nanduk ya ana nang nang. Lawan sale yo. Tak bra omai pi. Menang yo. Lo ground gini gak enak lo ground ini. Ih, cari dot. Api, posisi api. Bomen, sing di bom. Gulu, arah enang nama sebelah kanan. Hit parah ya. Penok. Pomen. Aduh, karepku. Lu kalah tetap, sorry. Kok iso kalah, Rek? Dan, ini komandan. Entah. Toto. WP, sip. Oh, thank you. Squad Leo, no. Iya. Di squad Leo, dua, yo. 335, yo. Yo. So kalah, ay, mau, guys. Gak apa-apa santai. Kayak vest lu helm tel nih gua kuat arek. Regroup. Iya, iki regroup. Mobil, isor, arah drop. Kak, nisormu, Bang Sari, nisormu. 205. Sal, tolong Sal. Waduh, angel rek. Kena hit terus arek. Eh, buru. Kaiso, dia mandek. Iya jadi gini pi, boleh posisi liane pi. Ali tak, gak mobil dah. Iyalah. Gila, gak mobil lagi. Mobil arah ya, ayo api. Aku batu arah mana dekat? Tadi lain muka ya, tak muka ya. Giri. Muka, cengket tu. Ya muka. Boleh posisi. Petai tu posisi gini. Kalau arah ketok ya, ketok. Mandek tak arah. Mandek. Boleh mandek di sini periai, tu gini ya. Lah yo, boleh posisi, kita orang ni. Ya. Ah, wes. Ini tahu tak? Dia rei. Bobo. Kayak mau virus apa ini? Spawn. Gini yo. Gini. Oh. Ya. Coba di dua grup nih. Tuh, ini sih rot dia rei. Dek watu-watu kalo. Di sih. Iya ndelik dot kalau semua kalo. Ya gua semua kayak arah-arah mau dot. Tuh. Kak ngomong enggak tel ya. Wes entar. Loh alah. Lu ta? Ono gili ya? Ya iyalah. Kau usah tanya muter emang ya muter. Gak jelas sih, cok musuh yuk. Tel tambah mirang-miring dah sih. Tilun tayo apa sih? Tuh, kali walu nih dan lali dan. Gak usah bang, aku sih kali walu bang. Au, ngelag dot. Gak usah ngelut. Oh my god. Sebelah oma. Oh my god, iki lulu anak. Anak luru, arek luru. Ya kan, oma iku kan. Manisor yo. Iya, toko gini rat, toko gendeng ini rat, enak rat. Sekian ya. Isor. Oh, kau arah Melayu. Iya. Kono kare, bisa siji. Mata nere ake su. Bisa telur rat. Iki ono sing longor. Bomen. Kak mati Bang Sari, sorry Bang Sari, tapi sih Bang Sari ya. Unyu udah tarerot. Makan iku. Daripada diteroris sel kabeh, rot. Rokon wol iki ono. Tadi ya, kali ini tinggal satu. Iya iki. Iki ngarepmu pas wis BP. Oh, wis entek. Wong, tolong Wong. Iku. Aku terus. Iya, sih. Santai. Iya, santai. Kok nang piro ae? Aduh. Astagfirullah.
Ayo keliling mana tot? Mau kan deh nih, baik ngawur lah. Aku ngeperonangan udah nongai mbak. Terus aku menang aja tot. Iya bener. Lapa melo nih mbak ya? Cara cek peluru yang tadi. Awm tot. Iya wes dua aku bang Sarya. Awm tot. Iki mau omai deh sih nang kono mau yo. Oh mobil mobil. Oh kasih arah arah sih. Kerumah ayo. Mobil lagi. Malah kau. Onar lagi. Kau baik melaku sih. Ayo sal. Kalau terapa nyer rot ya rot. Omai kue, omai kue sih. Kecek omai kue sih. Iya ngelek ngelek ngelek. Ngarep mau nol. Oh yo fix. Tak selain dua rai sini peranai. Kenapa aku matian guys? Ini lah enak sih, nge-lag lo ya, ya nge-lag ya. Nge-lag. Aku seneng lek perang terus tot. Oke, kau narik waktu, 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 waktu. Cuk galak itu arah itu. Wait yo, wait, wait. Sorry mas, tak tabrak mas. Sisa dua, ujung habis. Dan di konco nih. Cedak-cedak kena gitu nih. Bahaya aja. Gua ambil aku. Oke. Okay. Kalah, stand no arek kafe dot. Ya, dari situ. Kita apa ya? Pain bi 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 gigi bi bi. Aku jadi bahaya, tolong ya. Bi. Bi. Wes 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 wes. Wong arek ngeprun lho. Ngeprun jam ditembaki juk gak teli gak tembak. Apa tembak lah sapi jaluk. Apa iki ya? Gak teli juk. Orang sih cicak rolas tot. Tembakane plegetek plegetek plegetek. Mung jone lho tambah ngeprun dewi-dewi mencar-mencar waktu. Eh iku gawe anu cuk, gawe HP tot. Keresponnya kurang cepet. Ora tot, gak bener. Konco kono tot pasti gawe komputer koyo ngene ku yo ono. Ono, mamar. Tot. Gak ngerti. Gak ngerti. Gelo gak ngerti lah tot. Lo ya aku medik ya kan dah nih kok aku medik kok. Lo gak usah gue tembak gue dah. Gak kontok kabe medik. Oh kabe medik dah. Oh ya sorry. Pacok marah-marah pi. Kayak risalah yang marah-marah kok. Ini kan nuktot. Bacot tuh.